Mun niki kula tak crita Mekah nggih supaya jenengan muga-muga diparingi gampil napa teng Mekah. Mekah niku riyen niku namine Bakkah. Nggih namine napa? Bakkah. Mulane cara istilah Quran inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakaw wa hudal lil alamin. Terus zaman Nabi Adam niku mun enten Ka'bah. Bahkan Ka'bah niku mun enten riyen-riyen. Ka'bah niku cekungan air, rungokno nggih. Ka'bah itu cekungan air di antara gunung-gunung Jabal Qubais atau gunung-gunung seputar napa? Mekah. Sehingga memang benar-benar di bawah. Mulane Nabi Ibrahim ngistilahno Ka'bah, ngistilahno Mekah ya Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin napa? Biwadin karena di cekungan paling bawah. Ketika Nabi Adam tanglet pangeran, lalu saya tahu Ka'bah itu gimana ya Robbi. Kue golek robbuatin. Robbah itu semacam kados buih air yang di cekungan itu. Ya itu dianggap Ka'bah. Era Nabi Ibrahim itu dibangun dikai watu. Mulane dianggap pendiri Ka'bah niku Ibrahim. Tapi sebenarnya Ibrahim itu tidak pendiri awal. Mulai Nabi Adam pun tawaf teng pundi Ka'bah. Terus era Ibrahim dibangun. Dibangun pun ngantos era Quraisy. Nggih Quraisy iku mbah-mbahe Nabi yang ke sekitar 24 napa 23. Kan mergo Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim saterusé terus wa adna nubila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntam. Terus pas Sayyid Abdul Muthalib ini rungokno tenan ya. Iki pentingnya wong alim. Jadi wong alim itu tetap penting. Sayyid Abdul Muthalib niku mbahe kandung Nabi mergo Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi pas ning kandungan 6 bulan, kila 4 bulan abahe kapundhut teng Abwa teng pundi? Ya pokoknya ning kawasan Madinah. Abdul Muthalib ketika Nabi badhe lahir, dereng lahir badhe lahir ngalami Ka'bah diserang napa? Abraha. Abraha nunggu anteng diange sopan. Dekne iku mangkel perkarane Ka'bah nglahirno aset ekonomi. Wong Mekah iku sugih mergo duwe Ka'bah. Jadi kunane kuno Ka'bah iku motive niku ekonomi nak cara tiyang sing ra jelas-jelas. Ya nganti saiki alhamdulillah nganti saniki. Sing adol Ka'bah nggih. Nggih kathah. Nggih payu. Kowe ora usah protes wis kunane kuno. Bareng piyambake gawe Ka'bah tandingan diisingi tiyang Quraisy. Terus dekne mangkel sumpah badhe ngrubono Ka'bah sing temudi Mekah. Sedurunge ngalahno Mekah dekne menyandra semua hewan ternake tiyang Mekah. Termasuk ontane Abdul Muthalib. Niki sampean kudu roh sejarah iki. Tenggene Sirah Nabawiyah sing dikarang Ibnu Ishaq. Bareng ontane Abu Thalib disandra wonten 100 unta. Niku Abraha takok ngeten. Man sayyidu hadzal wadi, wong sing paling dihormati ning iki sapa? Ya Abdul Muthalib. Sayyidu hadzal wadi sinten? Abdul Muthalib. Mergo ora ana nabi kecuali turunan tokoh. Wis Allah di tradisi angger nabi mesti turunan apa? Tokoh. Min ansabi qaumi, dari nasab terbaik. Bareng Abdul Muthalib ngerti Abraha iku panik ketemu Abdul Muthalib. Wong kok gantenge ngono. Ganteng Abdul Muthalib. Sehingga Abraha yang enggak pernah duduk sejajar dengan siapapun saat di perkemahan itu minta Abdul Muthalib itu duduk sejajar. Ketika Abdul Muthalib tidak mau, dia duduk di bawah. Ben setara dengan Abdul Muthalib. Tapi Abdul Muthalib ya mangkalno cara Abraha. Bareng takoi saya karena mangkel sama umat Anda sing nguyoi Ka'bahku. Saiki tak wales Ka'bah tak rubono. Tapi kamu tak jamin aman. Semua penduduk Mekah itu apa? Aman. Jadi aku mau di kepentingan rubono Ka'bah. Jadi Abdul Muthalib tenang ya. Dia hormat sekali sama Abdul Muthalib. Dikira orang yang bijak, orang yang hebat, pokoknya dianggap wong apik, wong bijak. Abdul Muthalib jawabannya lucu. Enggak ada perangai berubah ketika diceritani Abraha badhe ngubuhno napa? Ka'bah. Mulai kaget. Anta sayyidu hadzal wadi. Saya tahu orang Quraisy itu begitu menghormati Ka'bah, tapi kita ceritani Ka'bah tak rubono kok tenang-tenang aja. Jare Abdul Muthalib, sekira usah bakas Ka'bah iku ana sing duwe. Sementing untaku lho balekno. Kok tambah kaget. Sampai dene mentertawakan Abdul Muthalib. Pengawale delok lho.
Wong terhormate ngene ora mikir keamanane Ka'bah kok mikir unta. Aku iku getun nyangka kowe wong mulya. Mesti getun aku nyangka kowe terhormat jebule gledek mau mikir bakas apa? Dunya. Bakas unta. Tapi jawabane Abdul Muthalib jan wong alim, jare jawabane enak. Lho sok mergo unta iku wekku. Dadi sementing barang sing wekku balekno. Ka'bah iku ana sing duwe. Inna lihadzal bait rabban sayahmahu masyhur ngene. Inna lihadzal bait rabban. Lho soal Ka'bah ana sing duwe dan pasti ana sing jaga. Ya sing duwe lah apa aku jaga aku ora melok duwe. Wes. Abdul kaget mu, jebule masuk akal. Unta iku wekku kudu balekno soal Ka'bah be wancurno ya monggo ana sing duwe. Engko mesti dijaga sing. Lha iku ora aku, maksudnya ya Allah. Mbak wis ontane dibalekno. Dengan dibalekno wis mulai dene tenang, ya ora ana perangai berubah tenang. Sakhire dekne moro Ka'bah iki masyhur terus dekne napa jenenge memegang halaqatil Ka'bah, halaqatil multazam napa? Gantelane pintu napa? Pintu Ka'bah niku multazam niku. Terus ndonga. Dungane yo mesti lho yo ngono. Donga sedilo ku mandi, dungane mesti lho. Gusti kula ngertos Ka'bah niku wae jenengan, mesti jenengan sing jaga. Ya terus ditinggal lho. Jadi tinggal iku kaume dijak, ayo mara gunung. Delok kejadian wong sing rusak Ka'bah. Niku wis dijak ning gunung. Ya wis terus terjadi Manu ababil alam taro ke. Malah ini soal alam taro apa kowe ra ndelok? Ya do delok pancen. Mergo dadi wong nak alim iku ya ndonga sedilo terus mau ngenteni bukti janjine pangeran. Lah nek kowe ra ngalim ya sing suwi ben ketara ra ngalim. Aja ra ngalim ebo-ebo ngalim. Dadi wis malah repot meneh. Dadi logika sing dibangun. Paham ya? Terus niku Ka'bah. Ka'bah mesti dijaga pangeran sangka penghancuran. Tapi piye-piye Ka'bah iku ya makhluk. Pangeran tetep tau nyontokno kadang-kadang ya hancur. Iku zaman Nabi sekitar umur 25, 35 niku Ka'bah nate hancur mergo kena napa banjir. Iku pangeran. Dadi mulane ngaji ku sing lengkap. Ka'bah ya dijanjeni Allah dijaga. Tapi Allah ya gawe ciri khas angger makhluk mesti tau ana rusak. Ya wis ngono sunahe pangeran. Kowe ora iso ngugemi satu hukum. Ngugemi iku ya hukum kabeh sing nate dingendikakno pangeran. Paham aja muk satu napa hukum. Nabi kancanan wong kafir dakwah yo bolak-balik ngaramno bersinggungan mbek wong kafir yo bolak-balik. Wong pancen kontake benten-benten ya macam-macam. Kabeh nate rubah perkara trimo kena napa? Banjir. Karena tadi dia di cekungan balik malih, di cekungan paling bawah. Nah, artinya kalau ada banjir grojok kok dhuwur ya fatal. Semene ra semen gresik ora kokoh kan. Nah, itu kan enggak tertandingi sebenarnya. Nah, tapi itu pangeran wis ngoten, pangeran kan jan gak ada adat ngoten. Nabi kekasihé diparingi kapundhut. Afa imma ta'uku tilang kolabtum. Tapi Nabi Allah janji Nabi ku dijaga. Tapi Allah duwe hak kabeh makhluk kudu tahu diketokno nek iku makhluk. Iki wis ngono pangeran. Nek aja kaget kadang wong alim diutang, wong alim di kasus, iku iling-ilingan nek niku makhluk. Ustaz juga manusia. Mulane jare kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, kamu jangan salah satu nasihatnya Luqman Hakim itu satu. Nasihatnya orang alim seluruh dunia itu satu. Latas kamu jangan berkawan orang sing hanya ingin melihat kamu sebagai orang yang terjaga dari dosa. Karena itu orang sombong, teman yang sombong. Wong kok bayangno wong liya idian. Jadi kados kula ngene iki kancanan Mustofa ajane rodok haram. Mergo kancanan wong sing duwe target ndelok aku iku sempurna. Iku kudu dipegat kanca ngono. Paham nggih? Wong kok targete mulu. Jadi latas man la yaraka illa maksuman. Kamu jangan berkawan orang yang ingin hanya melihat kamu selalu benar. Ya nyoro tenan, misalnya wong sugih kancanan wong iku mbok kei dhuwit, mbok utangi. Tapi wong iku ora siap kecewa. Suatu saat kowe lho jebule. Wah ya repot ngono. Lha iku dhisik ulama dhisik bahaya, wong ngono iku bahaya karena pasti angkuh. Pasti napa? Pasti angkuh.
Mbon mulane Ka'bah nggih ngoten. Ka'bah bae kaya ngono mulyane. Niku nggih nate rupa. Terus kemudian ada peradaban manusia sing macam-macam. Terus termasuk ditemukan ilmu usul fikih. Nah Allah ngendikan Ka'bah dijogo, artinya cara hukum kita wajib jogo Ka'bah. Ora kok terus berpegang hukumnya Allah, kemudian Ka'bah Anda biarkan. Akhirnya ono askar. Kulo niku menangi geling, kulo niku pancen anake kiai. Riyen tahun sekitar 87 napa pinten napa 83. Mungkin ono sing eling. Itu kan ada sekelompok orang Yahudi yang bawa senjata cara sakniki AK-16 dibungkus ala jenazah, dibungkus ala napa? Jenazah. Terus kemudian dibawa ke depan. Karena jenazah itu pasti di depan untuk disolati. Pas sudah di depan dibuka, ternyata apa? Senjata terus dipakai nembak. Kan pernah ada tragedi modern Ka'bah kan peristiwa itu. Paham ya? Tragedi modern artinya tahun 80 ke atas. Makanya kalau enggak ya 70 ke atas. Semenjak itu terus pemerintahan Arab Saudi belajar dari kejadian itu, askar itu tidak sholat, sama nak haji atau umroh. Nak pas sholat malah askar itu pencilaan yang dhuwur ngingeti. Tambah soft awal tambah dicurigai, jangan-jangan ini bawa bom. Makanya tugasnya askar kan suudon, waspadalah nak ragilem darani suudon. Nah, saya pernah ditanya sama seorang, ya sama-sama ulama tanya. Gus itu gimana itu? Dalilnya gimana? Kok wayang jamaah malah munggah ning Ka'bah. Munggah ning Ka'bah lho ning dhuwur ora trimo ning ngisor. Kan do munggah ning Hijr Ismail ngincengi wong. Carane rai kok Mustofa dicurigai ku. Lah itu kula wacana ayat wau. Wa idza kunta fihim faqam talahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Sak teruse itu. Fa idza sajadu falyakunu miwaraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatan ukhra lam yusallu falyusallu maka saat terusin. Dulu, ini pentingnya ngaji secara sempurna. Dulu ketika kondisi perang dan Nabi harus tetap sholat. Itu Nabi itu tetap sholat. Tapi tetap sahabatnya enggak boleh semuanya sholat bareng Nabi. Harus ada yang menjaga Nabi. Yaitu satu kelompok yang tidak sholat bersama Nabi. Terutama Nabi saat sujud. Fa'idha sajadu falyakunu min waraikum. Kalau Nabi sujud dengan shaf yang ikut sholat harus dijaga. Artinya apa? Ada perintah kalau dalam kondisi bahaya, Nabi kan tentu sasaran tembak kan, harus ada yang tidak sholat. Aja kok bebek sunah rasul kabeh wong mbok kon jamaah bareng-bareng, sing jaga Nabi sapa nak kabeh jamaah. Lah kok nak sujud kabeh musuh. Nah, makanya pas Nabi sujud terutama ada yang tidak sholat. Makanya wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusollu. Nanti gantian yang tadi gak sholat. Gantian. Intinya ora bareng-bareng sholat. Semenjak itu pemerintahan Wahabi berani ketika ada haji, ya enggak ada haji ada, sekarang selalu ada askar yang tidak sholat, bahkan saat jamaah. Lagi-lagi baru kayak wong alim. Dhisik wong ora rapati ngalim, ngono jamaah ora jamaah, anut sunah sapa? Nek kira jamaah krana kaslan jan salah tenan iki sing krana jaga lho nggih. Tapi nek kowe terus ngomong, "Wah, aku tetep jamaah ku apik, nek jamaah keliru." Ya kok sik, nyatane askar-askarne Mekah pas jamaah ya ora jamaah. Mergo wau napa? Sebuti fa idza sajadu falyakunu min waraikum. Terus wal ta'ti ta'ifatun ukhra sing lam yusallu. Nanti kelompok yang belum salat nanti salat setelah selesai yang kelompok intinya disif. Itu kan sudah rasional agama ini. Baru tadi baru kayak ngalim itu agama menjadi rasional.